sasampun kula caket kalian panjenengan rumaos bahagia mulya gesang kula kados ora bisa mendung kangenku kawan sliramu Diajeng satemah aku limeng atiku sliramu tumeka ana ing papan kene nanging Jawata boten wonten tinanipun Wijaya gesang wonten ing jagat dipun bebrayan Jawata Gong dina menapa kula gesang menawi boten sinanding lan Gayatri antawis kula mukti ngraosaken kamulyaning gesang menika menawi toh kula sinanding lan jejantung Diajeng Gayatri tanpa guna aku urip ing jagat ing bebrayan mula kanthi sineksenan Bapa Angkasa Ibu Pertiwi bakal tak pungkasi uripku Raden Wijaya Raden Sindakno Kang Mas Rambut Lawu kepengin mungkasi gesang kula. Dina menapa kula gesang menawi kapisahaken lan garwa kula wanita ingkang sanget kula tresnani. Panjenengan pirsa Kang Mas. Sasampun bedah Singosari. Pagesanganipun Wijaya kados pundi monggo. Tanpa guna kula gesang. Raden Wijaya Kang Mas Robelang kula boten saged maiben sepinten gempaling manah Raden Wijaya kedah pisah kalian garwa ingkang panjenengan tresnani nanging menawi Raden Wijaya mupus satemah Raden Wijaya badhe ngampus diri wonten pundi watak satriyane Raden Wijaya? Najan to Singosari menika sampun bubuh. Nanging kula mbudidaya nyalametaken dhateng Raden Wijaya ing panangka supados Raden Wijaya menika saged ngrebat dhateng garwa panjenengan Gayatri saking tanganipun Prabu Jayakatwang.
ning setun temen tumindak ing Jaya. Kula nuwun pangapunten Kakang. Mas Lawe. Boten maipun menawi to kula anggadhahi trekah ingkang mungkasi gesang kula. Ingkang damel kegiatan menapa menawi to kula mlebat lan diajeng Gayatri saking astane Paman Jayakatuwang. Kula ngertos jalaran sisa-sisaning laskar wonten ing Singosari menika namung 12 gelintir nanging jeneng perang menika 1000 dalan menawi ndika Raden Wijaya boten wantun ngadepi kalian Jayakatwang sumpah sineksunan bumi lan langit lawe ingkang badhe rebat karmu panjenengan. Kang Slawe mimbuhi mongkok saklebetipun manah awit Wijaya mboten piyambakan. Sakwingkingipun Wijaya tasih wonten Kang Slawe ingkang badhe nyengkuyung anggen kula rebat diajeng Gayatri saking astane Paman Prabu Jayakatwang. Raden Wijaya Kang Mas Lawe najan to panjenengan kula menika didi dulur kethok punir nanging panglengkuh kula dhateng ndika Raden Wijaya boten pindhane kados dulur kandung kula piyambak kula. Sawetawis kula nyuwun ngampil sisa-sisane laskar Singosari. Ing wedal samangke kula badhe tumapak wonten tapel wates Kediri. Kula ingkang badhe budidaya ngrebat dhateng garwa panjenengan. menawi katitik kados mekaten Kakang Lawe monggo kinanten laskar Singosari ingkang tasih setya tubuh lan Dian Jaya. Ngaten Monggo pamit monggo swang-swang Pamit. jagat wasesaning Bathara Wijaya ora kaijenan. Laskar Singosari sing bakal nyengkuyung lan wangsulake kajayan Singosari. Kakang Lawe, kula rantos Kakang Ronggolawe. Aku Ronggolawe. Hei Ronggolawe, ana wigati apa kowe? Wis wani ngajakake ana tapel wates kraton Kediri. Nganti aku tumapak ana ing tapel wates ing Kediri. Wong aku kepengin ketemu lawan Prabu Jayakatwang. Hei Ronggolawe, tak wani ngerti. Sak sapa kemawon ora dikeparengake mlebu ana ing kraton Kediri yen rangga tapak asmane Sang Prabu Jayakatwang. Dadi kaya ngono. Piye? Aja get-geti wong iki. Marang sapa wae tamu ora dikeparengake. Bener, munggah ana ing pendopo ing Kediri lamun to ora kanthi tapak asmane Prabu Jayakatwang. Ya bener. Tak akoni. Iki dina aku ora nganti tapak asmane Prabu Jayakatwang nanging nggih merga kuwe salah suwijining prajurit kang lagi netepi jejiban. Yo, ngene. Sing ngajake di ya. Iki prajurit ana ing Kediri. Kang tansah tuhu bekti marang sesembahan. Yo. Sing ngati. Lamun dina iki
Aku ora parangake sowan ana ngersaning Prabu Jogapang. Ora bisa. Iki. Rantian. Bebas. Anungmu. Bakal ngadep ana ngersaning Prabu Jogapang. Ya iki. Hamiwiti. Lawe bisa ketemu lawan Jogapang. Tak anteni papan kene kowe Jogapang. Kakang sedana ning kraton Kediri. Kakang Patih Kebondaran Nan nggih kula paring Senopati Segara Winata paring dawuh sinuwun. Sawise perang ageng antaraning negara Singasari sarta ing gelang-gelang Prabu Kertanegara gugur ana ing madyaning Rananggono. Gelang-gelang tak blengket lan Singasari dadi negara Kediri kang saiki kencar-kencar gayuh kencana coba ingsun mundhut pirsa ngenani sisa-sisaning laskar saka negara Singasari kepiye Kakang? Sinuwun Singasari brubuh punjer pemerintahan wonten ing Praja Kediri. Bener. Sakmenika kencar-kencar pindha kencana rukmi. Iya. Ing mangkenipun menawi wonten perangan sisa-sisa laskar Singasari ingkang badhe ogak-ogak kaibanan dalem. Kula iki badhe tanggel. Bagus. Kena tak ugemi aturmu Senopati Segara. Ngaten iki. Barang Kakang ngerti ana Patih Kebondaran. Lan nggih sinuwun Prabu Jayakata. Ingkang kajibah ing wajib ngreksa kayuwananing negara Kediri. Mung panjenengan saiki panjenengan ingsun mundhut pirsa ngenani rancaking rodaning pamrentahan kekuataning prajurit kepiye Kakang Patih Kebondaran. Sinuwun Prabu Jayakata pepunden kula kepareng matur ngenani pagesangan kawula panjenengan. Iya. Saben-saben kula niki pirsa alokipun sedaya kawula menika boten wonten ingkang nandhang gerangan menani wewangunan napa kemawon najan mapane wonten ing desa menika sampun tumata saha warata. Lajengaken ngenani katentreman wonten ing Praja Kediri. Kepiye jumbuhaken aturipun Senopati Segara Winata. Kula pitados trijanipun Senopati Segara Winata menika saged ngrampungi bilih wonten sisa laskar Singasari ingkang badhe mbalela ngersa panjenengan. Badhe ati mongko marang jroning penggalih sun Kakang Patih Kebondaran. Kanjeng ayo bebarengan marang sapa wae sing gedhe labuh titik negara Kediri
paringono ganjaran kang luwih wibawa sopan marang sapa wae ora mawas sing wani tumindak cecengilan saya-saya gawe kapitulan negara Kediri wajib patrapi pidana kang murwat kelawan tumindakan menika prajurit Sandi Satru ora dak timbali baik menang bener kowe Senopati Segara Winata lho kaprung talinganipun sinuwun welah prajurit yen ngono digawa yang panti soto Senopati ayo panti soto Jaya katwang wong agung Ratu Adil para mata surasane kepapangan ngalem terus sinuyutan mring kawula pantes lamun den pundi ngagungaken asma baju nanging isih ana bajute Kakang Patih Kebundanan ridu mawon Senopati Segara Winata lan kabeh para prajurit mumpung durung adoh rayune Rangga Rawi tak oyake tak bujuke ayo derekno monggo
Antasari wis wani nantang-nantang Sang Prabu Jayakatwang. Ayo lawe. Rasa kuwi budal saka Kediri cepake tetian. Astrid. Ora tamtu. Saka mangarep. Resto sanjoto. Maksana makita kita. Tadyo. Tadyo. Tadyo.
jeneng bocah isih nom gancang tindak nanging cetek anggone mikir. Tak ajeni kekendalanmu, tak regani kowe wani kelawan Jaya Katuang. Ning jroning kowe tumindak kudu kebak ing pedong tole. Sopo Jaya Katuang kae? Jaya Katuang iki dina lagi jinangkung ing dewane. Aja meneh kok mung lamaki jalma manungsa lumrah. Kadang dewa kubasan turun oleh ngacopot tanpa nandingi kelawan Prabu Jaya Katuang. Aku ngerti yen to lekasmu kowe kepengin bebantu kelawan Raden Wijaya, nanging jeneng menungsa kuwi diwenangake Budidaya. Nanging ento anggonmu Budidaya kuwi ora kok ati-ati, tundone kowe sing bakal cilaka. Natun dikoy kathah Kanjeng Rama, menawi kula tumindak sepisan kula tanpa pepidungan kaping kalipun tanpa nuwunilah dalem Kanjeng Rama jalaran. Boten kuwo menawi saben dintenipun kula tansah nyawang dhateng Wijaya ingkang piyambakipun nandhang panlongso awit kecalan dhateng garwa ingkang dipun wastani. Ya, aku ngerti sepiro panlangsaning Wijaya. Mongko kowe wis tau matur langsaning wong atuwamu aku Arya Wiraraja. Kalamun to sumpah prasetyaning atimu, uripmu mung kanggo Wijaya. Nanging kowe kudu eling lawe. Kediri kae negara sing gedhe. Mayu-ayu cacahing prajurit. Yen to kowe sembrono, kowe bakal ajur mumur, ajur tumpur. Ilingo, penderek kang isih setya bekti kelawan Jeng Pangeran Wijaya, mungkari 12 glintir menungsa. Nanging kabeh ki mau ora kurang saka pambudidaya. Ora ketang ngomong kari 12 glintir menungsa. Awawaton sinurung rasa tekad lan golong gliking kekarepan. Nyawijining tekad ing mengkone bakal bisa nuwuhake kekuatan kang magila-gila. Mula ngene, Tole. Yen pancen Rangga Lawe kuwi kepengin bebantu kelawan Jeng Pangeran Wijaya. Siji, balekake kuncaraning Singasari kaya diinguni. Loro, ngrebut Gayatri saka tangane Prabu Jaya Katuang. Dudu kowe kang tumindak. Sing tumindak ora liya Raden Wijaya iki. Kula aku njaluk suwane Raden Wijaya. Senika dawuh. Mungkin mau kula sampun saged pinanggih, namung kula kepengin nyuwun pangapunten dumateng Mas Pangeran Wijaya. Nuwun sewu. Kenging menapa kedah panjenengan ingkang nyuwun pangapunten dhateng kula. Lugunipun kula kedah nyuwun pangapunten dhateng Paman Arya Wiraraja. Boten. Senajan to kula tiyang sepuh, nanging kula kebak salah. Katuran priksa Jeng Pangeran Wijaya. Paman Arya Wiraraja, runtuhipun negari Singasari menika awit saking tumindak. Senajan to kula boten tumindak, runtuhipun Singasari menika awit saking pakartinipun
Jaya Katuang rikala tasih wonten ing gelang-gelang. Dedonyanipun kados ngaten Pangeran. Rikala Singasari dipunasta kaningkeng Rama Marspa Sang Prabu Kertanegara. Wonten prastawa ageng ingkang tempuh wonten negari Singasari. Ngantos kula kadukanan kaliyan ingkang Rama. Teman pangkat juru demung Nayapati Kapocot kula kasebataken wonten ing Sumenep. Tatu sing manah kula. Upami tatuning raga gampang anggone golek ketombo yen tatuning ati saged ginawa mati jeng Pangeran. Boten kiyat nandhang panandhang ingkang kados ngaten. Kula juk-juk wonten ing gelang-gelang pinanggih kalian Jaya Katuang. Ing mriku kula paring sasmita dhumateng Adipati Jaya Katuang Dipati gelang-gelang. Menawi to Singasari menika sampun ringkih bebasan alas tutupan ingkang tininggal badak lan srenggala mung tinunggon macan tuwa kang wis ompong. Nalika semanten ingkang Rama Marspa putusan kaliyan Kebo Anabrang lan Gajah Pagon lumarap wonten ing Pangalayu. Ngirit para prajurit ingkang karsa kepengin nelukaken Pamalayu. Majapahit Singasari komplak amung patih aragan ingkang sepuh ingkang boten gadhah daya kekiyatan ugi prajurit sampun lumarap wonten ing Pamalayu. Ing mriku kula atur sasmita kaliyan Jaya Katuang. Jaya Katuang Kebo Mundaran uga Senopati Segara Winontan Kebo Mundaran ngirup para prajurit saking sisih kidul. Jaya Katuang saking Siselan. Singasari kakepung dening prajurit gelang-gelang. Teman Singasari Bu. Mila nak Mas Pangeran Jaya. Paman Arya Dipun Singasari boten tiyang sanes nanging pun kula piyambak. Mila sakadeng kalepatan kula mudya kersa Jeng Pangeran Wijaya menika paring pangapunten dhumateng kula nak Mas. Sampun Paman Arya Raja. Awit lelampahan ingkang sampun kawuri. Menawi panjenengan sampun nyuwun pangapunten dhateng kula. Badhe ageng parimirma kula tumrap panjenengan Paman Arya Raja. Matur sembah panjenengan kangge panebusing dosa lan kalepatan kula Jeng Pangeran. Kula badhe asong sabiyantu menapa kemawon ingkang dipun kersakaken Jeng Pangeran Wijaya. Estu napa malih mung bondo donya nyawa ibaratipun menawi dipun kersakaken Jeng Pangeran lila legawa badhe kula caosaken Jeng. Matur nuwun Paman Arya Raja. Katitik ageng prasetyanipun kagem panebus kalepatan ingkang sampun lumampah. Katitik panjenengan badhe sorok boten namung cekap bondo arta wonten Lumajang. Sinasta yuswa panjenengan ingkang badhe panjenengan totohaken. Ugi sineksenan Kakang Lawe ingkang badhe nyengkuyung lekas kula sepisan kula kepengin mangsulaken kajayan Singasari jangkep kaping kalih. Garwa kula Gayatri kedah wangsul wonten pangkon kula. Jeng Pangeran Paring dawuh. menawi lekasipun Jeng Pangeran kepengin mangsulaken kajayan Singasari kados duing lahir batin kula nyengkuyung. Ugi menawi Jeng Pangeran Wijaya kepengin ngrebat ingkang garwapun Yah Ayu Gayatri saking tanganipun Prabu Jagatwang. Ugi kula badhe sabyantu nanging menapa sekintenipun Jeng Pangeran Wijaya kersa menawi ing mangke kula ngiguhaken saha pados margi amprih wangsulipun ingkang garwa
wonten askanipun jeng Pangeran Wijaya. Nilakaken gumipun panarimah tanpa upami paman. Awit sakwingking kula wonten Kakang Lawe sayek kula saged nampi menapa ingkang dados pangrigengipun paman Arya Wiraja. Marginipun namung setunggal. Jeng Pangeran Wijaya kedah sowan wonten ing Gunung Kipas pinanggih kalengkeng Raka Senopati Rangga Janur. Mas Rangga Janur. Menapa panjenengan kalingpun menawi Kang Mas Rangga Janur lan Gan Wijaya menika pindhanipun lenga lan banyu menapa badhe kalampah menawi to kula nyuwun sabiyantunipun lan sesambat Kang Mas Rangga Janur paman. Jembar Jaya Paring dawuh. Tetembunganipun pedhota kali sing gedhe ora bakal bisa medhetake rasa paseduluran. Jeneng dulur niki mesti bakal tega larane nanging ora bakal tega patine. Kula gadah kapitayan menawi to ingkang Raka badhe kersa sabiyantu lekasipun Jeng Pangeran Wijaya sepisan rebut garwanipun Jeng Pangeran Wijaya Dyah Ayu Gayatri saha badhe nguncaraken Singasari kados duking Menawi sampun katitik cekelan gamblang Paman Arya Wiraja gadah kapitayan bilih Kang Mas Rangga Janur purun sabiyantu lan Wijaya pramila lekas badhe tumuju wonten ing Gunung Kipas pinanggih lan Kang Mas Rangga Janur. Tembung ingkang manis manuwara luruh mbok menawi ing manginipun saged ndudah atinipun ingkang Raka pun Rangga Janur. Namung nyuwun tambahan pangestu Paman Arya Wiraja. Mas Lawe Dewi memuji parang panguasani Jawata mugi Kang Mas Rangga Janur purun sabiyantu lan kepareng suwaksa. Lawi jumbuh ki sumpah awat-awat ana lakune Dyah Wijaya yen cedhak yo ana yen adoh cedhak ana aja nganti Raden Wijaya kena gegamaning liyan saya-saya nganti pecating nyawa Sindika nyawa parang pun tindak Ala pun
Adi Budaya, Namo Sang Adi Budaya. Kang Mas Ronggo Janos, monggo panjenengan kula aturi juga rakyat panjenengan sementi Kang. Namo Sang Adi Budaya. Siro Pawukin. Yajeng Pawukin. Inji kula Kang Mas Ronggo Janos. Murang tutup ninggalake dukuh lan trapsin ngepasi pun kakang nyebing suponoma asing asamun meminta sing batuh paran dene Pawukir jugarake marang pun kakang apa darunane lan apa wigatine Pawukir. Nyuwun pangapunten saderengipun Kang Mas Ronggo Janos. Kaya ngono ya. Boten teges kula menika boten gadhahi dukulan traksila menika boten. Ngantos kula wonten jugaraken anggen panjenengan semeti. Yo. Awit wonten ing sanjawinipun pesanggrahan Gunung Kipas kerawan tamu Kang. Ana tamu. Injih. Jur tamune sapa Pawukir? Ingkang kadang piyambak Yai Dyanik saya. Rakyat Wijaya. Oi. Yai Wijaya Pawukir. Leres Kang Mas Ronggo Janos. Ora kaki larapno. Larapno Pawukir. Kang Mas Ronggo Janos. Pawukir. Deningkang kadang menika sampun ngadhep kepareng kula badhe damel unjukan kagem panjenengan sekalian Kang Mas. Ono. Wijaya Sabtu paring dawuh Kang Mas Ronggo Janos. pasuki sowanmu ana ing pangarepanipun Kakang Wijaya. Pikantuk berkah pangestu panjenengan Kang Mas. Kalih sambikala boten manggih alangan menapa namung kemawon ingkang kadang caos sembah mugi konjo Kang Mas Ronggo Janos. Pindo kejuglukan Gunung Sari keblagaran segara madu adem rasaning ati nampa sungkeme Yai Wijaya ndak tompo pangestunipun Kakang marugake tampanon. Gugup anggen kula nampi mugi dadosaken kasantosanipun gesang ingkang kadang Wijaya paring dawuh. angin apa lesus apa kang kuwawa nggawa Wijaya teman tedak saengga teka ana ing Gunung Kipas. Kang Mas Ronggo Janos. Waleh menapa boten badhe kula kikipi. Panjenengan pirsa runtuhipun negari Singosari. Ingkang katinggulaken boten wonten sanes Paman Prabu Jayakatwa. Iya, Sakmenika kula badhe sesambat dhateng Kang Mas Ronggo Janos. Wijaya nyuwun sabyantulan pun Kakang ngenani bab apa Wijaya? Ingkang sepisan kula kepengin mangsulaken kajayan Singosari. Jangkep kaping kalih kula kepengin Kang Mas Ronggo Janos ngrebat garwa kula Gayatri wangsul wonten panggon kula Kang Mas. Rebut Gayatri saka astani Prabu Jayakatwa. Wijaya Paring dawuh Kang Mas Ronggo Janos. jebul tekamu ana ing Gunung Kipas ora tulus netepi marang garmane sedulur nanging tekamu ning Gunung Kipas karana paprih mergo kowe kelangan bojo kaya
Gayatri dadi putri buyungan kasengker dening Prabu Jayakatwa. Saengga kang sira sambat kang supaya Rangga Janur ngrebut garwamu Gayatri saka astaning Jayakatwa. Leres Kang Mas. Wijaya, Paring dawuh. kowe bener nanging salah. Bener. Kowe sedulurku. Lukrah upama kowe nampa panandang, kowe sesambat marang aku. Kowe bener. Nanging salah. Lupute. Antaraning Rangga Janur lan Raden Wijaya kae tinimuning sedulur, nanging lungguhe beda Wijaya. Wijaya lungguh ana ing sakngisore Panji Singosari. Karana Wijaya dadi anak mantuning Sri Kartanegara. Nanging beda kalawan Rangga Janur. Rangga Janur urip ana ing Panji Panguwasa ing Kediri. Uripe Rangga Janur ngabdi marang sesembahanku Prabu Jayakatwa. Iki sing bedakake Janur lan Wijaya. Wijaya, Kang Mas Rangga Janur. biyen ana carita sedulur nanging pungkasane dadi musuh. Sinerat ana ing Wejo Mahabharata. Dumadining perang Bharata Yuda Jaya Brangun ana ing ora Mandala Yuda Tegal Kurusetra. Satriya loro tinemu sedulur nanging pungkasane dadi musuh. Salah sawiji gugur ana ing medan logo antarane Sang Ngawangga Karna lan panengah Pandhawa Sang Arjuna. Padha-padha anak Kunti Talibrata, nanging jroning perang Bharatayuda sedulur dadi musuh. Tan bedane kaya dening aku lan kowe. Rangga Janur uripe kadiret sumpah rong perkara. Siji sumpah memitran, loro sumpah prajurit. Sumpah memitran antaraning Rangga Janur lan Nalendra Kediri Jayakatwa kang ora bakal tak khianati. Sumpah prajurit uripe Rangga Janur minangka lambang kekuatan prajurit ing Kediri. Prajurit kae ora duwe keluarga, ora garwa, ora putra, ora sedulur, nanging uriping prajurit kanggo ngrungkepi bumi aji ing nagara Kediri. Dadi lamun Wijaya nyuwun sabyantu ngrebut Gayatri saka astaning Prabu Jayakatwa, jawabane ruwokne. Jalukmu aja nang kene, nanging jalukmu ana ing ora Mandala Yuda, ana ing medan logo. Tinemune Wijaya lan Rangga Janur ora ketemune sedulur, nanging ketemune musuh. Wijaya bakal bisa boyong Gayatri. Siji petunge, awaton Wijaya bisa ngrangkai batange Rangga Janur. Kuwi jaman. Petung tak ranting ing palagan rentenono. Pancen tak ukur sepiro ati lanangmu Wijaya. Kang Mas Rangga Janur. Paukir. Rujukan setor daharan sampun kula cepak Bu. Lah ingkang kadang Yai dan Wijaya kok Wijaya wis ninggalake Gunung Kipas. Kang
Napa kados ngaten Kang Mas? Aku kapusan. Rumangsaku Wijaya teko rene. Ngelarah sedulur mergo suwe pisah antaraning aku lan Wijaya. Nanging jebul tekane Wijaya ning Gunung Kipas ora tulus netepi darmane sedulur, nanging karana pamrih mergo Wijaya kelangan bojone. Sabat karo aku kang supaya aku ngrebut Gayatri saka astaning Prabu Jayakatwa. Ngerti? Wiwit dina iki tak tetepake padhot seduluran antaraning Rangga Jana Wijaya sing ana musuh. Kang Mas Rangga Jana. Oh nggih. Kenging menapa panjenengan tegel ngendikan ngaten? Menawi rawuhipun Yai Dian Wijaya menika sambat nyuwun tulung kalih panjenengan. Menika raiji sampun pas lan sampun trep awit panjenengan menika kadangipun sepuh. Monggo Yai Dian Wijaya menika kelangan garwa ingkang sanget dipun tresnani. Menapa awonipun menawi panjenengan menika caos pitulungan kaliyan ingkang kadang piyambak Kang Mas. Aoi! Kula Kang Mas Rangga Jana. Kowe bebel marang Wijaya. Aku kudu Sabyatu Wijaya kebut Gayatri saka astaning Prabu Jayakatwa. Teges Rangga Janur khianat marang wong sing mulyakake uripku. Oke, Kula Kang Mas Rangga Jana. jawab pitakon. Kowe garwane sapa? Garwa panjenengan Kang Mas Rangga Jana. Yo kene yen kowe garwaku. Aran dene kowe luwih mikirake Wijaya tinimbang aku. Apa seneng lamun garwamu disorai kawula ana ing Kediri kae Rangga Janur prajurit kang khianat marang negara. Kang Mas Rangga Jana. Nggih. Ampun salahi penapi. Boten teges kula menika bilani kaliyan ingkang saged Yai Wijaya menika boten. Namung kula caos pripun kalih panjenengan kula boten ngepenginaken sedulur antaranipun sedulur. Kowe nangis. Bisa Kang Mas. Kowe nangis netesake luh kowe pampir. Koro-koro kowe ngrasakake panandhange Wijaya. Oh, jebul ngono kowe pampir. Aku dadi garwamu puluhan tahun. Nalikane Rangga Janur maju perang bali tatu pusaka. Ngono wae kowe ora nangis. Kowe ora gelo. Nanging bareng kowe krungu panandhange Wijaya, kowe nangis sesenggulan kaya-kaya atimu ora lilo. Yen ngono luwih abot Wijaya timbang garwamu sing mulya uripmu. Kang Mas. Akan panjenengan awet panjenengan kok garwa ingkang saged kula tresnani. Yo kene banget anggun welas marang Wijaya. Sepindah malih kula boten ngepenginaken. Apa kowe arep seneng karo Wijaya apa piye? Boten Kang Mas Rangga Jana. Monggo. Mergo Wijaya kae bagus tur luwih enom. Menawa kowe bosen duwe bojo Rangga Janur, ora kene mapanmu, ora ning kene kowe cedhak karo aku. Melu Wijaya. Boten Kang Mas Rangga Jana. Jenengan menika garwa ingkang sanget kula tresnani. Nanging sepindah malih Kang Mas, monggo panjenengan caos pitulungan kaliyan. Aku ora seneng duweni bojo wani genti sekecap karo wong lanang. Tak anggap kowe wong wadon sing arep wani nglangkai apa nanging kakung. Tembungmu Wijaya karo Wijaya sing ngono ing atimu sing mapan ing uripmu. Rangga Janur ora ana babar pisan sing manggon ana ing ati lan uripmu. Kangkuwi ora mung Wijaya sing tak pedhotake seduluran, kowe tak pedhotake anggonku bebrayan. Minggat
Wijaya ora ijen. Wijaya ora kaijenan. Lancur sampang anak Arya Wiraraja banyak pide Ronggolawe. Ronggolawe, lawe, iki lho papaken Ronggojan. Prajurit ora duwe sapa-sapa. Prajurit ora dampi keluarga, karo putra lan sedulur. Nanging prajurit kanggo ngrungkepi bumi aji gedhe. Tanpenane kaya dapuramu lawe. Kowe antek Wijaya. Kowe begun gale Wijaya. Iya, nomor tak akoni. Marang sapa wae. Sapa wae kang bebelo marang Wijaya dadi musuhe Ronggojan. Jalur! Leke mripatmu. Ora ono menungso sing bakal bebelo lawan Wijaya. Mung iki. Lancur meturo ya Ronggolawe. Ngadepi lan diapuran. Aja mung siji Ronggolawe. Jejero 1000 kan tidak kedepake ora ilang. Ronggojan ora ngantel papan kene jane. Aduh, kowe he Ronggolawe. Ya!
rasane atiku ki mung kepengin cedak karo kowe terus. Kakang iki dahulu. Tenane ngono lah aku lan sampean iki wis dijodohke kelawan satunggapan meneh, aku lan sampean iki saresmi dadi bojone lho ya. Lah kuwi sing ndadekke bingung atiku ki lho. Lho, lah kok isih bingung lho ya. Jebul kok nganti temekane dina kanggo resmek karo kowe kok rumangsaku suwene ora karo-karuan. Sampeyan wis ora kanthi kepengin wis dadi bojoku ya, Kakang. Jane wis ora sabar aku wis nyempet. Padha kelawan aku, Kakang, aku ya kepengin nang dadi bojomu nang kepengin nawar karo sampeyan to, Kakang. Lho iya to, karo wong lanang sing tak tresnani. Saben dina isine mung kepengin cedhak kelawan sampeyan, Kakang iki jamak. Kok menawa pancen wis jodoh aku karo kowe. Kaya ngono ya, Kakang. Kowe lah sampeyan to Kakang. Bener, udan-udan rangkul-rangkulan kepenak. Ya ora apa-apa karo kakesnane dhewe. Yo rangkul terus. Anget, Kakang. Yo rangkul terus. Kon kok golek iki lho nganti bingung. Lah kok Ning pojokan kono tak goleki, pojokan kono tak goleki. Lah kok malah ning kene. golek iki ndurono apa kok Kakang? Ono wigati. Mergo apa? Yo kene nganti aku golek karo kowe iki Kang. Ah, Dino iki kowe kok gawe supaya ngadep ana ngarsane bocah. yen ora kewajiban kanggo aku. Kok menawa. Ayo Maruti ayo. Kakang kita mulai. Tunggu dhisik. Lho, Lah kok karo Ayu Maruti iki lho. lah piye to, Mriki Kakang? kanggo Kidang Ulu. Dadi Ayu Maruti gak Ora, mriki kanggo kowe tok. ya ngono ya. Oh, apa aku ya ora ditimbali po. Ora ditimbali kok. Kok Kidang Ulung sing ditimbali malah apa iki. Lah, jadi- Kok menawa ana wigati kanggo kowe. Aku dhewe ya ora ngerti, Kang. Tenan apa ora? Tenan. Ayu Maruti. Kakang iki dong. Aku tak ngadep karo bapak. Kowe dhisik, mengko tak ndang susun mrene. Tenan ya, Aku Kakang. titip ya Kakang. Yo perkara Ayu Maruti ora usah kuwatir. Tak jaga sak. Tenan lho. Iya. Tulis ndang Ya, kene aku meneh lho tak ya. dari pesakit Iya wis sing hati-hati Bener Kakang ya. tidak ulung. Sing hati-hati ya Kakang tidak ulung. Wis adoh, wis adoh. Ayo dadah-dadah ngene kok. Kaya kuwatir kok. Madhep ana ngarsane. Apa? Ngono lho Ayu. Kaya ngono aku ya tak pamit arep bali ya Kakang. Mengko dhisik to. Lho, lah kok mung Lah kok iki kesusu ono? pamit iki lho. Aku kepengin sabar jagung karo kowe ya, Mas. Mergo apa? Kowe sudah karo suwe, aku ora bisa sabar jagung karo kowe. Kowe aku maniswa ana ing Gunung Bromo. Iki bloko ana isine jero ning atiku. Pengen bloko kelawan aku Kakang Iya. wis sempani. Heeh. Bloko apa lho ya? Ayu Maruti, Kakang aku wis iki sempani. tresno karo kowe. Piye Kakang? Aku seneng karo kowe. Sampeyan seneng kelawan Iya. aku. Sadurunge kita ngomong iki tresno karo kowe. Aku jane iki tresno karo kowe dhisik. Ngono. Nanging anggone sampeyan nembung tresno kelawan aku iki wis kaset Kakang. Tak kira kabeh mau durung kasep mergo apa? Yen durung ana janur kuning kang mlengkung ana ngarep omahmu. Kowe iki bisa dadi dapeke sapa wae. Aku kok bisa duweni kowe ayo Mas. Nanging aku wis dadi katresnane Kakang Kijang Wulung lho ya. Alah perkara lagi katresnan iki iso dipedhotke. Lho sedelok meneh aku wis resmi dadi bojone Kakang Kijang Wulung kok iki. lho. Resmi apa? Nah, Mergo aku wis dijodohke kelawan bopo lho Kakang. senajan kowe dijodohke jeneng jodoh kuwi bisa urung, bisa dadi ngono lho. Mula saka kuwi, kowe becik pedhotno nggonmu katresnan kelawan Kijang. Kakang kudu sempati. Yen to sampeyan iki kepengin omah-omah kepengin duweni bojo, golek bocah wadon sak liyane aku wae ya Kakang. Aku iki mbok kon golek wanita liya. Lho. Pancen jagat iki digelar ombo. Lah iya. Wong wadon iki ora ngomongake siji. Akeh. Nanging kabeh mau ora ana kang cocok ning jroning atiku. Mung kowe, Ayu Maruti. Nanging sing tak tresnani mung Kakang Kijang Wulung lho ya. Jadi tenang. Wong lanang ora ana liya sing tak tresnani namung Kakang Kijang Wulung. Sing mbok tresnani Kijang Wulung, ora apa-apa. Senajan kowe tresno karo Kijang Wulung nanging dina iki aku bakal duweni kowe sak utuhe. Ayo, melu. Ayo Pak. Pak.
Ayu Maruti mosok ngene iki. Lho. Ayu Maruti. Kowe aja bingung karo atine wong tuwa. Kowe wiwit esuk metu saka omah. Mongko pamit. Kowe mbah-mbah. Lho jebul kowe iki ana ing papan kene. Tawan-tawan tangis. Apa Purwo Madya panusanane mami? Kula nyuwun pejake mawon. Maruti. Apa sebabe sawise wong tuwa teko ing papan kene kowe njaluk mati iki ana perkara apa? Kula pun boten suci meneh Bapak. Kowe ora suci. Kula pun keramatipun prawasa kawon kakang kudu sembani Prawasa kudu mati. Lho iki piye kok ana kedadian koyo ngene iki piye? Bocahe nanti bocahe. Eh? Sembrono. Jamah tawaran. Semani. Jebol patrapmu kaya ngono. Bagus rupamu. Ning kowe rakus tumindakmu. Kowe lagi tumindak apa kelawan Ayu Maruti? Kula menika boten tumindak menapa-napa. Namung kula menika tresna kalian Ayu Maruti. Tresno. Nggih. Kowe ora tumindak apa-apa ning kowe tresno. Nggih. Golo. Goro. Kowe wis wani merakoso Ayu Maruti. Ya ora? Ya ora? Nggih. Kula dodo sebab kula mrawasa kalian Ayu Maruti. Nanging sedaya kala wau banget tresna kula kalian Ayu Maruti. Sembani kebanten. Lho lamun mamam mripatmu talinanmu ya ora tuli. Lho kene ngopo tumindakan pakartimu kok ngasro Ayu Maruti iki wis ndak pacangke kelawan Siki dan Wulo. Iki lho yen to nganti perkara iki dingerteni marang Siki dan Wulo. Terus kaya ngopo nasib Ayu Maruti? Nyuwun pangapunten, Pak. Awet kula menika kayun ayunipun Ayu Maruti ngantos kula menika mboten saged nempet hawa nafsu kula. Terus kaya terus menika. ning biyen kowe kok ora kandha yen kowe tresno marang Ayu Maruti. Kadung tak pacangke kelawan Kijang Wulo. Lho kowe kok tuwa rasa sing kaya ngono. Rikala semanten kula menika dereng ngertos ayunipun Ayu Maruti. Sareng kula menika caketi Ayu Maruti menika ayunipun kados bidodari. Coba Ayu Maruti. Kowe iki salah sewijine wong wadon. Yen pancen tumindahe sempani kaya ngono, gini opo ora iso bangga, Kula boten kuwawa Bapak. Lah nek nganti Kijang Wulo perkara iki ngerti. Terus kaya apa wong tuwa? Wong tuwa ora bakal kewilangan marang si Kijang Wulo. Kula ingkang sowan Bapak. Ayu Maruti. Kanjeng menapa niki wau Bapak Ayu Maruti kok tetangisan Bapak? Maruti. Kedadian apa Ayu Maruti? Coba kok tumpa-tumpi, tumpa-undung. Apa Bantaraji?
Mula pancen Ayu Maruti ora tegel gone bakal kondo. Kowe bakal tak jarwani ning atimu ditata kowe dhisik. Ayu Maruti wis ora suci. Ayu Maruti diprawoso kuda sepani. Ayu Maruti diprawoso kali kakang Kuda Supani. Lho sampean kok tega mentolo karo aku kakang. Cedhaya Ayu Maruti iki wis dipacangake karo aku genapa sampean ganggu marang katresnanku. Kaya kencan bisa wadon wae iki. Sing gedhe pangapura. Yo gene ngerti aku tumindak sing kaya mangkono. Kabeh mau Ayu Maruti kang jalari. Mung tembung sing gedhe pangapuramu. Bakal tak totoi kanthi salembare nyawaku. Ing kene pepitungane rasa mawani karo. Prakara iki ora cukup tutuh tintuh. Ndak paribasake sego wis dadi bubur. Wis kebacut. Kidang ulung. Kidang ulung gen. Redene Ayu Maruti wis ora suci. Sing netel kawanitane Ayu Maruti dudu kowe. Men sing ngusoi kudu semati. Kudu semati kudu tanggung jawab. Wiwit dina iki seksenono Ayu Maruti bakal tak jodohke kudu semati kaya kula. Ayu Maruti. Kakang Kuda Supani. Apa? Tenane aku ora lilo. Ayu Maruti kok pek bojo. Ning kabeh ki mau wis kebacut. Mung wae pitungkasku marang kowe Kakang Kuda Supani. Apa pitungkas? Aja nganti pisan-pisan gawe gelane Ayu Maruti. Yen sampean gawe gelane Ayu Maruti musuh pro sapa-sapa, aku dhewe Kakang Kuda Supani. Estunipun awrat sanget kula nilaraken pertapan Gunung Bromo. Nanging kahanan ingkang misahke kula kali Ayu Maruti sing gedhe. Mila saking menika kula nyuwun pamit kula badhe nilaraken Gunung Bromo. Kita sing adoh lunga kowe. Ngono wae kok. Ngene iki sing marahi dapuramu. Lah kok kula niku Lah umpama tumindak lan pakarti ora gasro. Kowe iso golek wanita liya ora mrawasa Maruti, ora ana kejadian koyo ngene. awit kula menika tresna sakniki pun kelampahan panjenengan jodohke kula kaliyan Ayu Maruti. Pak pun rampung kok. Lah kula ge tanggung jawab. Maruti. Kowe gelem ora gelem, kowe ndak tetepake dadi bojone Kudu Supani. Ayu Maruti. Ora usah mbok gedoni, ora usah mbok tangisi. Aku wani tumindak, kudu wani tanggung jawab. Saiki kowe wis dadi bojoku, ayo bebarengan bali. Ayo. Aku balik lawan kowe tiap. Terus pundi? Ayu Maruti boten purun kula gandeng. Kamangka sampun panjenengan jodohke kula nggih tanggung jawab. Kowe aja ngluputke aku. Lamun ana tumindake Maruti sing ora nyenengke kowe, aja nutuh wong griya. Lajeng Kuwi lah saka tumindak lan pakane. oh, Dene Maruti wis dadi darbemu. Masa budha ae malah.
Kidang kula Ayu Maruti saiki wis kelakon dadi bojoku. Ayu Maruti entenono aku. Sopo iki? Kula Endang Mertaraga. Aku njaluk tulung, aku tatu. Yen bisa tambah nono tatuku iki. Oh, nggih. Aduh adem. Dipun Kanjeng. Endang Mertaraga. Nggih. Iki mau tambah nopo tatuku mandi tenan. Lho, nggih sakantene kula tambahke jenengan. Yo. Aku rumangsa utang budi kelawan kowe, mergo kowe sing nyelametke kelawan aku. Kok upama kabeh kemutanku pitulunganmu, mesti wis kelakon aku temekaning pati. Mergo tatuku arang kanjang sing kaya ngono. Mertaraga, jur sesuleh apa sing kudu ndak wenehke kelawan kowe? Lho, panjenengan menika lho kula menika biyantu panjenengan menika tulus lahir batin mboten gadah pamrih napa-napa kok Kanjeng. Dadi cethane nggonmu tetulung kelawan aku itu tulus, ora mau pamrih. Nggih. Ning aku sing rumangsani. Mergo gedhe lelabuhanmu ing kene aku bakal awe sesulih kelawan kowe. Ning sesulih ki mau ora wujud bondo donya. Jalaran apa? Yen mengko aku peparing wujud bondo donya tanpa lunga bakal entek. Mula supaya kabeh mau ngraketake antarane kowe lan aku sadurunge aku tak takon. Mertaraga iki selegan apa? Lho, kula menika tesih legan Kanjeng. Tenan selegan. Nggih. Ya ora bedane aku. Aku uga selegan lho. Dene iki wis nyelametke marang nyawaku, ing kene Mertaraga bakal pek bojo. Panjenengan menika ampun guyon lho, kula niki tiyang saking desa mungkin sampean getun lho. Aku ora guyon. Apa sing dadi ucapku iki mau ora bedane kaya isine atiku. Mergo aku uga tresna kelawan kowe. Napa panjenengan menika mboten goroh Kanjeng? Ora, aku ora goroh, aku ora keduwung. Najan kowe iki bocah saka desa. Mbok menawa kabeh iki mau wis pinesti utawa binaris saka yang dewasa. Lamun tonggo ketemu kelawan kowe iki minangka dadi jodohku. Nggih yen ngaten kula purun Kanjeng. Ning mergo iki isih ana kewajiban sing kudu tak rampungake, sawetara kowe bali, mengko yen sono karampungan aku bakal teko nang omahmu lembungan wong tuamu. Nggih kula nyuwun pamit Wis kono Kanjeng. hati-hati.
panjenengan menika tawang-tawang tangis wonten satengen margi wonten apa Kang? Wis suwe banget aku ninggalake pesanggrahan Gunung Kipas. Mergo nalika semono aku katundung kelawan garwaku ya Kang Mas Ronggo Janur di. Dados cetane Kang Pau dipun tundung kalian Kakang Ronggo Janur. Den. Ning nyuwun sewu. Menapa Kang menika tasih tresna kali Kakang Ronggo Janur? Ragetan piye wae aku isih tetep tresna kelawan garwaku ya Kang Mas Ronggo Janur. Kula badhe sabiyantu dhateng Kang Mbok Pauge. Nanging nganggo cara sing kepiye? Mangke sabiyantu karo aku. Ngrukunaken panjenengan kalian Kakang Ronggo Janur ning wonten sarananipun. Banjur apa saranane, Di? Sarananipun mboten sanes namung piandel kagunganipun Kakang Ronggo Janur. Oh, Cemeti Guntur Lawe. Nah, Kyai Cemeti Guntur Lawe. Heeh. Menawi panjenengan saged nyolong Kyai Guntur Lawe saking astanipun Kakang Ronggo Janur, mangke menika sarana panjenengan saged rukun kali Kakang Ronggo Janur. Apa tenan kuwi, Di? Saestu Kang. Ya yen pancene syarat lan saranane kuwi mengko aku bisa balik maneh antangane Kakang Ronggo Janur. Yo yen kaya ngono enteni papan Tak kene. ranti wonten papan mriki Kang. Iya. Cemeti Guntur Lawe sampun wonten tangan kula. Mila sawetawis panjenengan singidan mangke kula ing badhe ngemutaken dhateng Kakang Ronggo Janur. Nanging aku meleng kowe ya, Di. Cemeti Guntur Lawe wis ana tanganmu, mengko wis biyen ketemu karo Kakang Ronggo Janur dirembuk kanthi becik. Aja nganti nganakake Raja Pati ya, Oh, Di. Ji, sendika Aku dawuh. tak sesingi tangan papan Monggo, kono. monggo, Kang. Oh iya iya, Di. Mergo pati kuwi dudu garapaning menungso nanging Gusti kang nentokake. Mbok menawa dalaning patiku dudu saka tangan Ronggo Janur. Mula ing kene aku ketemu kelawan kowe, mung aku kepengin bacotan kanggo pitungan kelawan kowe. Arep ngambal-ambal lawe gone kepengin tanding kalan Ronggo Janur. Ora bakal kowe entuk kamenangan he lawe. Kowe bakal ngambali tanding kalian Ronggo Janur. Mestine kowe duwe paitan kanggo ngadepi Anjing bener sawono. Ya. Bulicik kowe Ronggo Lawe. Kowe nganggo Duraweka saengga Kiai Guntur Lawe ning tanganmu. Nanging tanpa Kiai Guntur Lawe, Ronggo Janur tetep Ronggo Janur ora mundur ngadepi sapa Yen kali. ngono mbiyen aku tatu wong karono Guntur Lawe. Mula dina iki mbok menawa tiba aku kudu mati saka tangan Guntur Lawe. Palu. Jebol kowe. Jebol kowe. Pauke. Dadi kaya ngono si Adi Ronggo Lawe. Coba kok lali janjimu. Jare arep rukunake aku kelawan garwaku. Ning opo tetekane? Kowe malah mateni karo Kakang Ronggo Janur. Tantu atiku Di. Mula saka kuwi sinajan tok papan kene bisa mateni karo Kakang Ronggo Janur. Patimu besok luwih nasta katimbang pati Kanggo. Kakang Ronggo Janur. Tindak. Ora wae itu. Lamun Kang
Ronggo Janur mati saka tangan. Iki mbok kula miwiti. Menawa miwiti Raden Wijaya bakal bisa membalikake kejayaan Singosari. Boh, kowe Ronggo Janur arep diodol-odol kewan kang galak. Tutu perkaraku sebagai Raden Wijaya. Sisa-sisaning laskar saka ing Singosari kepi. Nyatanipun laskar iki dipandhegani Rangga Lawe. Boten kuwi minggah wonten ing Pendhapi Agung Kraton Kediri. Apa ya kaya ngono Kakang Patih Kebenaran? Aturipun Senopati Segoro menika dumawah kasunyan. Dadi ora kalih pemilihku kalamunta pinangka pangarsa punggawaning praja sengkot dumergut manunggal golong gilik dadi sawiji. Nanging nyumelangake pejagan rapet pagerwen sak njabaning rangkah ana ing negara Kediri. Ampun semelang sinuwun. Sedaya prajurit sami jagi-jagi wonten ing tapel wates Praja Kediri. Nanging aku gemun wiwit esuk mau prenjake mung tansah ganter-ganter. Monggo men kula iki suwara. Weruh Wijaya. Aja kursi. Tapi pun anane Saka boten beto. Lawe Wijaya nam Paman Sulkatbang. Sulung mlebu geni utuk marani sunduk ora susah digoleki nanging kasunyatan wis padha pasrah bongkoan ana ing negara Kediri. Monggo menawi ndika Paman Sulkatbang badhe mejahi kalian Raden Wijaya. Nanging Ya. langkung rumiyin monggo kula aturi nampi. Napa? Sik, Lho, adat sabene iki ra kuwi lho. Adat sabene iki ra kuwi. nah niki sing mboten lumrah. Ngono. Iki layang bon apa kepiye? Menika saking ngersanipun Rama Arya Wiraraja. Menika catetan utang. Ora entenir ae. Sing bong sinten mawon menika. Ya. Lembaran pisan. Iki Nardi bon. Niki jat mika bon 2.500.000 lho. Telu Pak Umbar. Wah, iki sregep kok nganti bon iki ora ana. Ora iki. Lah niki napa? Mugi katur Yayi Prabu Jayakatwang. Yayi pun kakang nyuwun sih kawelasan marang anak lan kepulunamu Wijaya lan Lawi. Papan kanggo nonop ana ing negara Kediri. Saka aku banyak ide Arya Wiraraja Adipati Sumenep.
kanthi stempel praja pikukuing kadipaten imraterakake layang iki asli. Nggih, nggih. Ya. Tak tampa pasuwitan kalamun tono urip ana ing Kediri. Bakal tak paringi bumi ana ing Alastari. Penokok babat nanging syarate. Siji, aja nganti pisan-pisan ngucik bab sedane ramamu Sri Kartanegara. Tungkat angka loro, aja nganti ngucik ngenani garwamu sing saiki dadi putri sengkeran ana ing negara Kediri. Ngrasani aja nganti pisan-pisan sawise ndak paringi bumi Alastari ngembari ana ing negara Kediri. Saguh apa ora Wijaya? Kula namung nilakaken gumipun panarima awit saking parimirma panjenengan kula kedah nonep wonten ing Alastari. Pramila paman Jaya Katuang Wijaya nyuwun tambahing pangestu sak kadang-kadyan kula badhe babat wonten ing Alastari. yen pancen kaya ngono aja sak kesuwen gelis tinggal kedirian Paman Prabu Lawit. Kakang Lawit monggo dirakan kula. San Sinuwun Prabu Jayakatwang. Kadang banteng kebumendaran Napa sampun dipun penggalih anggenipun paring bebungah wujud Alastari dhateng Wijaya. yen sliramu darbiatur apa Senopati Segara Windu. Kula Cudriya jalaran boten ketang wujud Alastari kababat. Piyambakipun urung gadhahi panjangka menawi mudi tuwuh badhe ngembari wonten ing praja. Nah, kula nguatosaken ing mangkenipun menawi to Alastari sampun kababat Wijaya lawe lan nampi menika ngembalaken sisa-sisa laskar Singosari pengen mangsulaken kajayan. Nah, menika sinuwun. Nanging beda karo panemuk Segara Winutan. Alastari kuwi alas kang wingit kawat kaliwat liwat jalma mara jalma mati. Sapa sing mlebu ning Alastari urung tanpa bali dadi arah. Nanging saka panyokro bawamu kaya ngono tak tampa kula Segara Winutan ingsun paring dawuh lapatono laku jantrane Wijaya lawe lan nambi yen pancen bondokalani mangsa borong ndak Sindakaken sawetara kakang patih bundaran kari coba-coba tambah lapis meneh sing kadal pisulanan ingsun bareng. Kakang Lawit kagem ngawekani sak sampun garwa kula wangsul wonten pangkon kula satemah ugi pinaringan Alastari menawi kadang-kadyan ugi laskar Singosari ingkang tasih satu bulan Wijaya monggo sesarengan dipun babat Alastari. monggo. Kakang Lawit nilakaken bumipun panarima
awit sedaya kala wau boten wonten barang ingkang mokal kalamun Gusti kang akir jagat sampun nentokaken pramila sakmenika alas tarik kababat dados negari utawi kutha Goro lamun ingkang patut lenggah wonten Dampar Prabon boten sanes Wijaya njubuhaken menawi kula lenggah wonten Dampar Prabon kedahipun negari wonten asmanipun utawi naminipun Untuk panjenengan kemawon. Jumbuhaken dateng lelampahan nalika para kadang kadhian utawi laskar inggih wonten ing Singosari sami babat alas tarik salib gondangipun tandon toya tandon pangan telas ning manggihaken wowoan nggih wowoan kala wau katelah woh mojo sinaren dipun pecah dipun raosaken raosipun pahit sakmenika ndika dados pasiksen sak sampunipun alas tarik kababat ugi kadang kadhian ingkang manggihaken tuladhanipun nalika gondangipun salib ingkang dados nelesi gondang boten sanes woh mojo ingkang raosipun pahit jumbuh dhateng kawontenan negari ing mangkinipun sageta dados tetengen badhe kula paringi jeneng Mojopahit Iki opo iki? Akono senjata rambutan. Iki apa? Tak brenak iki. Nggih, Skoro Winota. Kau sawang pewangan kang dipeni pendapane joglone kaya ngene. Weh, iki gak ngembari Leres. Lah sing ngembari Kediri niki. Kedadipun buangan. Dibroke ayo dirubah. Paman Prabu Bubare. Wijaya. alas tarik sampun kababat sakmenika dados negari ageng katelah Mojopahit. Mojopahit. Wijaya. Paman Prabu Jaya Wis singklar lan ngoncati marang janji Purikala Semana. Tak paringi bumi tarik aja nganti pisan-pisan ngembari negara iki. Katitik kasudatan iki negara gedhe bakal. Lho, saiki dirubah Bubare. Mojopahit saged bubuh menawi panjenengan sampun saged nyernakaken lho Wijaya. Kakang Lawe anggen kula jumeneng Nalindra mawi pangorbanan boten sanes Paman Jayakatwa Wiryawan. Jerbasugi mau Sakmenika kula patut lamun lenggah wonten Dampar Prabon wonten Mojopahit. Wangsul dhateng sasampun kula lenggah wonten ing Dampar Prabon Mojopahit. Ingsun bakal arsa tambah belah. Abhiseka Paduka Sri Rangga Rajasa Jaya Wardana